Bapak Gianto so Ibu Yayu, ya utamane Karang Taruna. Heeh. Karang Taruna ngerancang ini nom-nom ganteng-ganteng, pinter-pinter lan nyambut gawe Karang Taruna kene cepet-cepet satset saking cepete. Saking cepete lek nyambut gawe Karang Taruna kene. Sore mau aku dikei wedan rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh, panjulan paket kok, Nduk. Lah iya, iya. Wis tak dawuh. Yo iki arek nembang. Oh, ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Ya, sing siji genah cetha. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Heeh. Leh rawuh penjane Bapak Sugianto so Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamrih apa? Genduk Niken gen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane dari Pak Gianto saha Bu Yayu saha temanten sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagi berbunga-bunga. Oh ngono ya. Biasane nek teko ning wayangan ki lek melu dalang liya ki jam 11 lagi teko ki mau jam 09.00 wis teko. Mergo awake dhewe iki disepesiake, Nduk. Oh ngono. Disepesiake. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh ngono. Ya mung cacate aku sing ora sing ngukir jiwa ragane. Oh ngono ya. Ya, heeh. Ning panganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legit. Oh, saka Sragen. Oh, iya loro ya. Loro. Mula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke engko gek sing gerang. Oh, ngono Legit ya, legit. Iya bibit unggul luar biasa saka Sragen. Oh, ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget ning iso dikuasai kabeh. Oh, genduk legit ya. Ngati dhisik-sik. Ya iki Arni Mania wis padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Genduk legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diaturi jumeneng ya, Nak. Ya, diaturi jumeneng. Oh, ngono. Disupati, Mas, disupati. Nganggo musik, Mas. Ya, Ya ana musike. Pamundhute temanten Putri kudu dikeki musik. Oh, ya komplit ya, komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Sragen. Ayo Mas Tato. Ya. Sugeng dalu Nduk legit. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Kok diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Entung ini ku napa, Pak? dia cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, Nah, sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Tapi rapotnya mboten dicipuk. Loh, kok iso ora dicupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih.